Etan kali kulon kali arep nyebrang kalau
Nyonya Sinoman nyuwun rujak jeruk dipun bawani. Hutan-hutan kok yang rujak kira ya ora lucu to omongan. Ora mboten nggih. Nggih, minangkani pamunipun saking panjenenganipun Bapak Eko nyuwun dipun rujakaken. Buatan kamu tahu sama kali ini ada kepelintang kali tutup ini. Kalau larati tan kanda
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Thank you.
Angkatan Parian. Kali kelingan. Etan kali kulon kali arep nyebrang kalau Orang